Purwatmadi aksara rasa minep menep cakra Jawa open reribik dharma sabelik raga jiwa wadaking rasa mobah mosik mulur mungkret kendho kenceng renakit momong obahing kahanan wolak-walik saking aksara angon angin sedya becik rasa tuwuh rerasan resan kinarya ancik aksara Jawa murba rasa ginelar cetha petha mandala cakra jaya wanuh sangkan srawung plajaring paran winungku jangkep wetaing makna tansah minep menep rumeksa kala meneng anteng winengku teja guayaning ratu satriya pinandhita pandhita sinatriya aksara agem sang aji lumaksita gegiring rasa adeking trapsila subasita ngudi jejeking adil kang hapiramarta ngebak jangkeping lampah tepa slira ngugung miang lampah gesang utama rasa aksara cetha budaya cecala ngasih ngasah lan tiping panggraita methik sagunging pralambita titis tetes ing pangrasa namo brana telenging aksara YK 6 kapetik saking Manggurit Aksara Antologi Geguritan Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan DIY tahun 2021